Rek, ternyata aku baru ero loh cara gawe cendol iki koyo ngene. Ini vlog ibu anak siji sing melok bojone merantau. Halo Rek, assalamualaikum. Asline aku tuku bahan-bahane digawe-gawe cendol iki wis suwe Rek, wis ana 3 dinoan wingi kok. Tapi berhubung iki bojoku wingi kok kan gawe sari kacang ijo, dadi gak sido aku gawe cendol. Terus wingine aku tuku es teler teko kan Rek, dadine ora sido gawe meneh. Lah terus wingi iki aku kepikiran ambek nongkoku engko selek bosok, dadine aku langsung gawe ae. Bahane iki ternyata teko Nutrijel cincau Rek. Terus ditambahi tepung tapioka 4 sendok, tepung maizena 3 sendok, terus mari ngono gula 3 sendok. Banyune iki tak wahi 600 ml. Lah bahan-bahane nek wis mlebu kabeh koyo ngene iki langsung diaduk-aduk yo Rek. Terus iki ben warnae tambah pekat, dadine tak wahi warna ijo ben koyo cendol temen Rek. Nek wis gak ono sing bergerindil langsung ae dipapakno nok kompor yo Rek. Iki gawe geni sing paling cuwili Rek. Ben sore iki ora gosong Rek. Iki ya tak udek-udek terus Rek sampai ngoleno tekstur koyo ngene iki Rek. Nek wis mari terus mari ngono iki aku wis nyiapno es batu karo tak tambahi banyu saiki yo Rek. Terus iki aku nyetak iki gawe tarangane magicom Rek. Nek awakmu ora duwe ngene iki wis sembarang Rek, pokoke sing bolong-bolong yo. Berhubung duweku iki mek sarangane magicom Rek, dadine ya wis iki tak gawe. Terus adonane ku mang dipenyet-penyet koyo ngono ku Rek sampai metu kabeh koyo ngene lho Rek. Ternyata cendol kecebongku iki dadi. Bentuke lho Rek, apik-apik koyo ngene. Cendole wis dadi, terus mari ngono iki aku ngirisi nongko dhisik Rek. Nongko iki tak irisi kotak cilik-cilik ngono ku Rek. Iki aku gawe nongko secukupe yo Rek, ora tak irisi kabeh sakmono kae. Terus iki wis ape mepet bukoan Rek, dadine aku nyiapno es dhisik. Pertama iki tak wae es batu, terus mari ngono gula merah cair yo Rek. Terus cendol kecebonge lagi tak lebokno Rek karo nongkoe. Terus iki tak tambahi susu kental manis yo. Asline enak gawe susu full cream Rek, tapi aku golek nang dindi iki ora nemokno susu full cream entek. Dadine aku wis gawe saonoe sing no omahe Rek. Wis Rek, nek awakmu kepengin ndang gawe yo gawene lo gampang ae. Lah alhamdulillah Rek, iki wis wayahe buka poso, dadine tak icipi dhisik. Ternyata manis iki wis pas Rek, ora manis banget ngono. Wis yo Rek, sampai kene videoku. Ojo lali tonton videoku selanjutnya.